Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah sholatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la haula wa la quwata illa billah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Shadaqallahul adzim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepada sahabat Yaisin Channel, bertemu lagi dengan saya. Pada kesempatan malam hari ini kita akan membahas tentang Lailatul Qadar, menjemput malam Lailatul Qadar. Dengan banyaknya adat-adat di masyarakat, ada yang dimulai dari malam 21, mulai sholat malam bersama di masjid-masjid, itu bagus. Yang sholat sendiri di rumah juga bagus, yang melakukan ibadah-ibadah di rumah juga bagus. Nah, intinya apa? Malam Lailatul Qadar itu malam seribu bulan. Nah, sebenarnya bagaimana sih ceritanya istiwa malam Lailatul Qadar? Di dalam kitab ini nanti kita bahas sebenarnya apa sih malam Lailatul Qadar. Nah, ini dari beberapa kitab, termasuk di kitab Sananiyah, ini ada sebuah cerita tentang malam Lailatul Qadar. Kenapa malam itu disebut malam Lailatul Qadar? Adalah malam-malam di antara malam di bulan suci Ramadan. Ada yang mengatakan, banyak mufasir, banyak ulama mengatakan malam Lailatul Qadar itu dari malam 21, bilangan-bilangan ganjil di malam-malam 10 Ramadan terakhir. Tapi bagusnya bagaimana kita? Sebenarnya harus menjemput malam. Lah, tanda-tanda orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar seperti apa? Rak ngono ta? Tanda-tandane wong sing tok malam Lailatul Qadar iku sing piye? Nek jawabane gurune kula niku simpel. Sing tok malam Lailatul Qadar iku rampung Ramadan, ibadahe tetep istiqomah. Tambah dinane bar Ramadan tambah apike. Lah niku kesimpulan enak. Jadi sing tok piye, wah iki tanda-tandane sing tok, wah nek malam Lailatul Qadar iku sunyi. Jarine kan ngono. Tapi yo urung mesti, iku pendapat ulama-ulama berbeda pendapat banyak. Nah, anak sing ngandakno malam Lailatul Qadar iku malam ganjil yang 10 hari yang terakhir di malam-malam ganjil ada. Tapi kita sebagai orang Islam harus menjemput malam Lailatul Qadar dari awal Ramadan lebih aman. Yo nek ketelingsingan malah ora entuk kan ngoten. Nah, iki beberapa kisah. Saya ceritakan beberapa kisah dari kenapa disebut malam Lailatul Qadar. Tidak lain karena pada malam itu ditetapkan segala urusan, keputusan-keputusan rizki, ajal, semua yang bakal terjadi pada tahun itu sampai dengan malam yang sama pada tahun depan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan itu semua untuk negara-negara dan seluruh hamba-hambanya. Artinya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan semua itu kepada para malaikat dan menyuruh mereka melaksanakan apa yang menjadi tugas mereka masing-masing. Allah menuliskan untuk mereka apa yang telah Dia tetapkan untuk tahun itu, lalu memperlihatkannya kepada mereka. Dan bukan berarti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadakan penetapan takdir pada malam itu, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan semua takdir sebelum menciptakan langit dan bumi pada zaman azali. Jadi ketetapannya Allah ku wis biyen,
wis ndek saurunge ana donya ana apa ketetapane Allah sudah berlangsung, tapi ada waktu-waktu tertentu untuk mengambil catatan amal, termasuk malam Lailatul Qadar diantarane. Kurang luwih seperti itu. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, iki cerita-cerita Lailatul Qadar iki. Gini kok wong Jawa-Jawa akeh Lailatul Qadar iki sing piye? Lailatul Qadar iku bulan 1000 malam 1000 bulan. Jadi keutamaan ibadah nang wengi kuwi iku madani ngluwahi ngibadahe 1000 bulan ngono. Lah iki ini untuk teman-teman semua iki enek cerita tentang Lailatul Qadar. Cerita saking Ibnu Abbas radhiyallahu an nyeritakno saka Kanjeng Nabi. Diceritakno ketika itu malaikat Jibril cerita. Malaikat Jibril alaihi salam iki cerita. Enek waline pangeran iku jenenge Sam'un. Nah, diceritakno nang Kanjeng Nabi. Mergo iku Sam'un iku masa saurunge masa-masane Kanjeng Nabi dengan cerita iku. Lah Sam'un iku termasuk wong sing soleh dadi kekasih Allah. Ndekne duwe kekuatan cara wong Jawane kejadukan. Sam'un iku rambutnya dawa, rambutnya Sam'un iku nganti teko lemah. Dawane nganti teko lemah. Terkenal jaduk, angger dimusuh wong kafir mesti orang arah kalah. Lah wong kafir sidane ngereko, piye carane iki Sam'un gen kalah. Mergo wong sing paling cedhak karo Sam'un mesti bojone. Lah sidane wonge ngereko iki, ngucik-nguciki bojone, ameh dikei hadiah. Sam'un angger kalah engko tak kei hadiah. Engko tak opahi. Wong kafir ku ngeki iming-iming karo bojone Sam'un. Jenenge wong wedok. Dikei hadiah mesti saweneng to. Wong wedok diuneni senajan iki kudu wah iku terae ora saleh bojone Sam'un. Diuci-uci sedene gelem. Jajal Sam'un tewaleni nek pas turu. Mergo angger Sam'un ora turu, ameh ngalahno Sam'un iku kangelan. Sidane pas turu bojone Sam'un iku mang diuci-uci kon naleni, ditewaleni nggawa tampar. Lah angger tangi, lah sing naleni sapa? Jarine Sam'un takok. Aku, bojone jawab ngono. Lah terusan piye? Wah angger disendal ngene kok pedhot. Wah Sam'un iku sangar naleni pedhot. Wah, sidane wong kafir mikir nah, oh iya iki angger tampar pedhot. Sidane digolekno rantai. Sesuk nek turu neh, engko bengi nek turu tak waleni rantai. Wah, sidane ditewaleni rantai pas Sam'un turu, ditewaleni rantai. Lah Sam'un iku merangi wong kafir iku 1000 bulan. 1000 bulan lebih. Ora tau ngalahno. Wong kafir iku bingung piye carane. Sedene otak-atik nggawe ucik-ucik bojone gen. Jaman biyen iku uripe wong-wong biyen saurunge umat Kanjeng Nabi iku dawa-dawa. Nabi Nuh wae iku umure 1000 tahun kurang 50. Berarti 150. Nabi biyen dawa-dawa umure. Lah umat sing paling cedhak kan umure sithik kan umat Kanjeng Nabi, tapi dimulyakno Allah dengan pahala-pahala sing madani karo amal-amale wong sing soleh zaman sing semono. Lah piye termasuk kemuliaane bulan Ramadan ana malam Lailatul Qadar. Makanya nek wong Jawa-Jawa, wong desa-desa do menjemput malam Lailatul Qadar. Mergo kathah ulama sing nerangno iku malam ganjil-ganjil di malam 10 yang terakhir. Dadi rata-rata anggar malam 21 iku mesti do salat tasbih nang musala. Bagus. Yang seperti itu bagus. Memang bagus. Ketoke daripada nang omah engko mesti ra salat, aluk bareng-bareng salat. Biasanya luweh gampang nek bareng-bareng luweh enteng ngono. Sing ora yo ngibadah dhewe nang omah. Maca Qur'ane didheres sing apik. Bulan Ramadan dimaksimalno tadaruse, salat dalune, salat tobat, salat kajat bagus. Sing iso nambah salat tasbih lebih bagus. Nah, sidane piye iki Mang? Sidane takok bojone Sam'un mang takok. Ndelalah Sam'un keceplosan. Aku iku kekasih Allah. Aku iku waline Allah. Lah sing iso ngalahno aku ya rambutku. Mergo rambute Sam'un mang dawa. Wah, terusan diakal. Oh nek ngono kelemahane Sam'un berarti nang rambute. Lah sidane di kuwetok pas turu iku mang dijabut 8 helai. Sing 4 helai dienggo naleni tangane, sing 4 helai dienggo naleni sikile loro. Nah, sidane pas tangi. Sing naleni aku sapa?
Ditakokno karo bojone. Aku Samun, ngono. Bojone jawab ngono. Lah kene mbok taleni jajal-jajal. Sidene pas di gak iso pedhot. Mergo memang kekuatane Samun termasuke nang rambut memang. Keramate Samun nang rambut. Lah sidene wis wayah esuk wong kafir-kafir diundang. Iki lho Samun wis lemah, wis gak berdaya, wis gak iso medhot nang rambute dhewe. Dadi kelemahane Samun iku nang rambute. Sidane diring bareng-bareng digawa nang nggone pembantaiane Samun nang jero istana, nang jero rumah gede. Nah, nang kono enek cagak ditaleni nang kono. Tangane Samun diketok, tangan lorone diketok, sikile loro diketok, mripate dicongkel, kupinge diketok, lambene diketok. Terusan Allah perso, Allah maha melihat. Sidane kondo nang Samun. "Hei Samun, kowe pengen apa?" jare Samun. "Mungkin jenengan paringi kekuatan dumateng kula ya Allah. Gen aku iso nyenggol tiang iki dadi omah iki ambruk, rubuh. Dadi wong sing kafir-kafir iki mati." Sidane dikei Allah, diizini Allah disenggol iku mang tiang, omah mang rubuh. Wong sing kafir-kafir termasuk bojone iku mang mati nang kono kabeh. Terusan Allah kersa balekno anggota tubuhe Samun. Tangane dibalekno karo Allah, sikile dibalekno karo Allah, mripate dibalekno Allah, kupinge dibalekno, bibire dibalekno karo Allah. Lah, untuk mewujudkan rasa syukure, lho iku Samun iku kekasih Allah. Dikei kemenangan atas wong kafir-kafir. Samun terusan kepengin ngibadah 1000 bulan lagi. Nek angger bengi wonge ngibadah salate nganune kuat, angger rinone poso selama 1000 bulan dan akhirnya Samun iku engko ninggal nang medan peperangan, akhirnya kapundhut. Nah, termasuk nang kono iku terusan diceritakno nang gone sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Terusan, "Ya Rasulullah, pahala sing kaya ngono ki apa awake dhewe iso ngentukno? Sing awake dhewe padahal umure mok sedelok, ora kok sing Samun mang umure tahun-tahunan, beribu-ribu bulan." Lah terusan Allah perso san medun ayat inna anzalnahu fi lailatul qadar iku mang kanggo umat Kanjeng Nabi Muhammad sing umure mok sithik, rata-rata umat Kanjeng Nabi paling swidak, 70 iku wis bonus. Rata-rata swidak. Sing kuat 80 bonuse tambah akeh. Ngono. Dadi Gusti Allah paring gen umat Kanjeng Nabi sahabat-sahabat memang yo pengen ngentukno fadilah-fadilah kaya ngibadahe Samun mang. Sidane medun surat inna anzalnahu fi lailatul qadar iku mang ana satu malam sing sapa wong ngibadah nang bengi kuwi iso ngluwahi ngibadah 1000 wulan sing kaya dilakoni karo Samun. Nah, iku sedikit riwayat sing tak kutip, sing kula kutip saking kitab kula niki Duratun Nasihin, saking riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu an. Muga-muga awak dhewe termasuk wong-wong sing entuk kemuliaane malam Lailatul Qadar, entuk rahmate Allah, iso ngonangi malam-malam Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Cekap semanten saking kula, muga nambah wawasan kita sedaya, nambah manfaat kula, nambah manfaat teman-teman semua. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.